Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat wa bi dzikrihi wa dzikri asyaihi tatanazzalur rahmatu wal barakat. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidis sadat wa a'la alihi ulil mafakhiri wal karamat wa ashabihi alladhina ikhtarahumullah bisukhbati nabiyihi fanalu a'la darjat amma ba'du. Hadratil mukhtaramin, para sesepuh binisepuh, hadir wonten ing mriki sederek kawula ingkang putra Al-Ghafurlah Bapak Kiai Haji Thaifur ingkang merakar sahi pertama bangun masjid Jamek Las menika kabangun dipun cocokaken dipantesaken wonten ing zaman sak mangke zaman pembangunan. Alhamdulillah panjenenganipun sederek kula arwani Thaifur, panjenenganipun al mukarram Bapak Kiai Haji Zainuddin putra Kiai Maftuhin ingkang minangka nyepui atawi dados sesepuh Masjid Lasem, Masjid Jamek, tilaran poro sesepuh binisepuh. Mboten kesupen panjenenganipun sederek kawula Kiai Haji Zaim putra Mbah Ki Ahmad Syakir langkung-langkung dumateng sedaya sedherek ingkang hadir dalu menika, dalu malam napa niki, malam napa Jumat, malam ingkang agung, malam ingkang leres-leres disebut-sebut Sayyidul Layali, kepalane sing paling mulya dalu niku dalu malam Jum'ah, wa Sayyidul Ayyam Yaumul Jum'ah. Alhamdulillah niki kula kinten Jum'ah ingkang terakhir wulan napa? Wulan Sya'ban. Wulan Sya'ban niku wulan ingkang disebut-sebut wulan rasul. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Rajabu syahrullah wa ramadhanu syahru ummati wa sya'banu syahri. Rajab iku wulane Allah, disebut afdhalus syuhur syahrul rajab, fa innahu syahrullah. Selajeng wulan Ramadan disebat-sebat syahru ummati Muhammad, wulane umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sya'ban syahri, wulan sya'ban iku wulanku, wulan ingkang Kanjeng Nabi demen dateng wulan sya'ban, sebab wulan sya'ban niku wulan ingkang paling dikenang, paling diangen-angen dening Kanjeng Nabi. Sampai Kanjeng Nabi siam paling kata wulan apa? Sya'ban. Dados wulan Muharram, Sofar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumadal Tsaniyah, Rejab. Niki wulan Rejab disebut Syahrullah, wulan ingkang kaping pitu. Sajeng wulan Sya'ban, Syahrul Muhammad, wulane Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab Kanjeng Nabi Muhammad penggaliye ngeroso. Kroso niki nomor siji. Kroso wonten ing sak lebete penggaliye Kanjeng Nabi. Mirsani donya niki seakan-akan apa artinya. Niku dibuka wonten wulan Sya'ban. Penggalih Kanjeng Nabi temu juga ono kebecian iku kejaba ninggalaken sekabehaning apa sing ditingali panca indra ning sing didelok kelawan ati. Sing dipirsani ngaji napa niki? Mana? Sing ne basirah. Dadi meripat iki pengertian basar. Ati peningal basirah. Wong iso wusul menyang Allah, iso jadi kekasih Allah. Niki nek basiroi peningal atine dibuka dening Allah, sehingga apa yang ada dilihat oleh mata tidak ada artinya dibanding kalian apa yang ditemukan oleh hati. Sing ini basirah. Lah niki Kanjeng Nabi kebuka. Kebuka ingin meninggalkan apa yang ada pada dunia ini. Nyemedi. Mung temukul kepengin keparek dateng Gusti Allah. Mulai wulan Sya'ban. Niki Kanjeng Nabi mulai wulan Sya'ban Ramadan diderekaken kalian Khadijah, Sayyidah Khadijah, nyepi wonten ing Jabal Nur, gunung sing disebut Nur, gunung An-Nur mlebet wonten ing Gua Khira.
wonten Gua Khira pas wonten wulan Ramadan tanggal kaping 17 Kanjeng Nabi dipun paringi ayat ingkang pertama. Tanggal kaping 17 Ramadan. Niki endahe Kanjeng Nabi. Ditemuri ayat ingkang pertama. Bertepatan 8 Agustus. Tanggal pinten? 8 Agustus tahun 611. Saniki tahun pinten niki? Tahun pinten niki? Nun. 2000 pinten? 11. Jadi oleh 11. Kanjeng Nabi pikantuk wahyu ingkang pertama. Niki tanggal 8 Agustus. Tahun pinten? 600 pinten? 11. Niki tahun 2000 pinten? 11. Niki Allah. Bertepatan 17 Ramadan. Tahun 500 tahun 611. Dikenang bulan Syaban iki delalah kersaning Allah. Menurut kepercayaan Ahlus Sunnah wal Jamaah, sedaya putusan dalam tahunan tiap tahun Gusti Allah mutus apa yang terjadi doke tanggal 15 napa Syaban niki delalah. Mulane jarani nisfu Syaban. Nisfu Syaban separone wulan Syaban tanggal 15. Niki bener-bener dados penilaian bagi umat Islam. Wong Islam niku nek ana wulan Syaban tanggal kaping pinten? Tanggal kaping pinten? Gangsal welas. Niku umume Ahlus Sunnah wal Jamaah maca surat Yasin ping pinten? Ping pinten? 3. Nggih, 3. Niku mulai kuno. Ora usah mau golek dalile. Bab wong Islam niku apapun yang diperbuat. Niki nek jenenge wong Islam oleh ridane Allah, segala apapun yang dibuat iku cocok. Cocok iku pas. Senajan dene kadang ora ngerti dalile. Niki Allah. Oleh karena itu menghargai sesuatu padatan. Apa sing wis dibiasano dene wong Islam? Iki aja sampai kebiasaan ini dirubah karena ada akal pikiran baru. Kaya wong ning masjid. Wong ning masjid niku umume sembayang iku anut imamane apa anut senter? Aku takok. Sak ngalan donya niki. Wong sembayang ning masjid rasem. Iku anut teropongan sing akhir digaris-garis baru apa anut pengimaman yang telah ada? Sak donya niki kula takok. Ya anut pengimaman. Ora usah kada pikir wis pas apa urung pas. Iki wis barang kunane kuno wis diejeti hadi. Apa yang orubah-rubah? Mbok Kanjeng Nabi ku ejeti hadi, bener ta ora? Nek kewani nek kepengin neraka. Kanjeng Nabi nalika teng Madinah
niku poso 10 tahun kabeh 29 dino sing 30 tahun mok siji golei ahli falak ono mongso 10 tahun kok 29 terus pasane kura ora bener kok mbok Kanjeng Nabi klirokno iki kula mboten kok nentang kondom mawon dene aku dicocoki alhamdulillah ora cocok la kena amaluna walakum amalukum niki pengimaman Masjid Lasem niki wis mulai mbah sambu ndang apa mau klirokno kowe nek kualat mbah sambu hati-hati kowe nggih napa mboten kira-kira Mbah Sambu niku teng swarga napa teng neraka? Heh? Dijajal sing wani karo Mbah Sambu, ati-ati kowe nek ning neraka. Pun tak wanekno niki kula ngomong ngeten iki. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Mila teng kitab fikih-fikih. Kowe nek golek kiblat anu to maharibul muslimin mihrabe wong Islam kuno iku lho nut ora usah nggowo sintang-sinteng beton Amerika bangkune ape kuwi Amerika apa ape mira Mbah Sambu aku takok para sedherek ingkang kawula mulyakaken boleh kau ikhtiar untuk sendiri tapi ojo ngelirokno wong sak kuburan iki mok klirokno kabeh keliru kiblate ati-ati kowe nek dadi musae wong kuburan nyintang-nyintang sak karepe niki kula pengajian sing badhe matur apa sing ning jerone atiku Allah subhanahu wa ta'ala damel teng kitab-kitab fikih wong iku kon anut maharibil muslimin mihrabe wong Islam kira-kira Mbah Sambu mihrab iku wani nglirokno ta gak kowe wangsul malih niki wulan Syaban dawuh Kanjeng Nabi Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahru ummati Rajab iku wulane Allah padha karo Muharram Sya'ban wulanku dawuh Kanjeng Nabi kebukae Kanjeng Nabi jadi sampai menelurkan ono temuruning ayat sing pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam temuh Quran ayat niki temurun wonten ing bulan Ramadan. Terus niki bulan tiga bulan mulya. Bulan mulya Rejab, Ruwah, Poso. Ditambah Syawal. Syawal bulan mulya. Bagi Idul Fitri, Riyaya Fitrah. Sya'ban, Ramadan, Syawal. Niki tambahan wulan mulya ingkang katai sekawan. Wulan ingkang mulya mulai Nabi Adam. Niku sekawan. Inna iddatasyuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard
minha arba'atul khuruj. Inna iddatas syuhur, teman setune wilangane wulan, setahun isna asyara syahrat, ana rolas wulan. Fi kitabillah, ing dalam kitab Allah Al-Qur'an. Ning kitab Allah Al-Qur'an wulan sing dimulyakno papat, niki sing asal. Sekawan niku dawe Kanjeng Nabi, wahidun fardun wasalasun tiba. Sing siji ijen Rajab, wasalasun tiba. Sing telu nuli-nuli, Dzulqa'dah wa Dzulhijjah wa Syahrullahil Muharram. Jadi siji Rajab ijen Syahrullah Rajab, sing telu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Asal pinten iki? Pinten iki? Sek neng sak wuse umate Kanjeng Nabi, sak wuse Quran diturunaken, Islam jadi agama sing terakhir dibawa oleh Nabi, wulan ingkang mulya niku pitu. Pitu niki renteng, mulai Rejeb wulan mulya, Syaban wulan mulya, Ramadan wulan mulya, Syawal wulan mulya. Sajeng ditambah mulai zamane Adam Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Pinten wulan iki? Pinten wulan iki? Nun pitu. Para ingkang kawula mulyakaken, landelala pitu niki nempun panjenengan angen-angen, pitu niki wulan sing bener-bener wulan minangka merengeti jabang bayi dikandhut dening ibu Siti Aminah. Dados Siti Aminah gembol ngandut Kanjeng Nabi pitung ulan. Niki disebut-sebut wulan Muharram. Kanjeng Nabi dikandut dening Siti Aminah ibune mulai Rejeb, Syaban, Ramadan, bar Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Pitung-pitung lah. Sampai saat ini wong Jawa niku api-api wong golek no kaya wong Jawa dimanapun. Penyanyian sedaya niki Jawa napa Cina sing tengri niki Jawa niku wong Jawa ndelalah kapan ana kandutan diselameti. Niku biasane nyelameti niku nek wis 6 wulan napa 7 wulan. Nun. Jabang bayi diselameti. Pinten? Nun. 7 wulan jenenge tingkepan. Tingkepan 7. Lah Kanjeng Nabi dikandhut mulai kandutan pitung wulan jadi wulan suci Rejeb, Ruwah, Poso, Sawal, Selok, Besar, Suro. Entek wulan suci Safar mulut. Jadi lahir Kanjeng Nabi orang yang wulan suci. Sebulan Rabiul Awal orang disebut-sebut Asyhurul Hurum. Jadi sing Asyhurul Hurum sab'atu asyhurin.
muddata al janin, dikala janin itu dikandut sebulan, dua bulan, sampai tujuh bulan. Pitung ulan jadi sampurno. Pitung ulan jadi sampurno. Bayi ku kapan wis pitung ulan pun genep kabeh. Ono jasate, ono nafsune, ono ruhe, ono ilmune. Pinten iki? Pinten iki? Sekawan. Jadi ilmu dibawa oleh manusia itu sejak mempunyai ono nyawane. Iku pitung ulan. Lahir pitu wolu songo, nggawa papat. Papat ono ragane, ono sukmane nafsu, ono nyawane eruh, ono ilmune, ilmu wadu'i. Mulane ngilmu niku warnane kalih. Ono ilmu wadu'i, tabi'i, ono ilmu kasbi. Kasbi itu digoleki. Sekolah SD, SMP, SM, SMA, sampai jadi dokter. Zaman angen-angen. Nah, ilmu yang dikandung manusia itu ono ngilmu itu ilmu wadu'i. Yang diberikan Allah mulai lengkap papat niki. Wis ana nyawane, ana ilmune. Lah mulane padha-padha ana DRS. Lho sing siji kok dadi tarik tok. Sing siji kok dadi bupati. Onten apa mboten, Mbak niki? Onten apa mboten? Mondok ning Mbah Maksum 10 tahun. Sing siji kok dadi kiai gedhe. Sing sih cocok jadi mudin, onten apa mboten maniki. Famal farqu bainahuma. Jadi jenjang manusia mempunyai ilmu kasbi sampai tok endi ilmune iki ora luput sangka ilmu ingkang wadhi. Fal ilmu tabiiyun wa kasbiyun. Tabi'i watek, jenenge cara Jawa purwaning wasesa. Purwa iku dhisik, wasis ngerti. Jadi pengertian dhisik membawa jenjang manusia. Ilmu kasbi kanggo bekal manusia hidup. Mane kadang sekolah ora lulus, ora duwe titel jadi bupati, neng jadi MA. Lu kepingin jadi camat wae kok gak iso lho jajal niki Allah. Pitung wulan iki. Wolu songo. Para wong ingkang kawula mulyakaken, pramila sami menika wonten ing mriki wulan Rejab niku jadi pokok. Apik eleke wong didelok wulan Rejab. Ora ana poso gedhe ganjarane kaya poso wulan Rejab. Sebab wulan Rejab niku poso sedina wae lho jajar. Dawuh Kanjeng Nabi, "Man shoma yauman min ar-Rajab, saqahullah syaraban ahla minal asal wa abyadha minal laban wa athyaba minal misk." Kowe poso wulan Rejab sedina wae bakal diparingi unjukan, omben-omben. Omben-omben swarga. Ahla minal asal. Luwe manis timbang madu. Luwe anduk timbang misik, luwe putih timbang pohan. Nah, niki. Wan Rajab syahrullah. Wulan Syaban wulan ingkang mulya. Saklintune wulan Syaban niku wulan fihi qadallahu subhanahu wa ta'ala ma fi hadis sana ning iku taun diputus apa kejadian wulan Syaban liyane niku wulan
sing disebut wulane Kanjeng Nabi, kerentek keapian Kanjeng Nabi sanggo pikantuk wahyu Al-Qur'an pertama niku wonten ing wulan Sya'ban. Wa Ramadhanu syahru ummati. Ramadhan iku wulane umatku. Ramadhan wulane umatku sebab wulan Ramadhan iku wulan Al-Qur'an. Qur'an diturunakan disebut zikir. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafiz. Aku nurunakan zikir Qur'an. Aku sing ngrekso dawe Allah. Zikir Al-Qur'an. Umate Kanjeng Nabi ku sampe kapan asal isi ono Qur'an. Qur'an iki orang ngarah ilang kejaba nek wis entek umate Kanjeng Nabi. Jadi isih ono sing maca Qur'an. Ija ono sing tadarus Qur'an. Luwe-luwe ija ono wong sing atine ati Qur'an. Iku umatku ija. Dawe Kanjeng Nabi, la taqumu sa'ah hatta la yujada 'alal ardi may yaqulu Allah Allah. Orang ngarah kiamat iki tumiba. Asal ning bumi jono sing maca Allah. Allah niku pokok sangka isi Al-Qur'an. Isi Al-Qur'an duduhaken wong ngerti menyang Allah. Wong iso ngerti menyang Allah, ngerti hurufe Allah iku ana papat, alif, lam, lam, ha. Pinten iki? Sekawan. Alif, lam, lam, ha. Allah. Niki namine Allah. Ndak ada nama yang namanya Allah. Sebab Allah niki asma sing ora iso rubah. Apal Allah niki gak iso rubah. Jadi Gusti Allah kagungan sifat laisa bimutaghayyir. Liyane Allah kabeh mutaghayyirun. Al-alam mutaghayyir. Wa kullu mutaghayyirin hadisun. Alam iku anyar, sekabehane perkara sing anyar iku mesti robah. Kapan robah? Mesti ada. Saya apal Allah gak iso rubah. Wong arep iso mlebu swarga iku nek ngerti Allah. Apal Allah hurufe alif, lam, lam, ha. Kowe maca Allah iku apal Allah kapan mau ilangi hurufe siji-siji. Kue tambah keparek menyang Allah. Lafal Allah niku nek diilangi hamzah karek telu lam lam ha. Diwaca napa? Lil lil la. Krana Allah. Jadi wong nek pancen kepengen iso mlebu ning swarga iku nek keparek ning Allah. Kowe keparek ning Allah iku nek lillah. Masya kowe sembahyang nek ora lillah. Iku kira-kira ana pilkada. Kepengin jadi dipilih wonge salat kabeh, dekne melok salat. Salate ben krana kepilih. Ora lillah. Nggih napa mboten, Pak? Jadi iso keparet ning Allah iku nek lillah.
Jadi Allah wene kepengen keparak lillah. Pindah niki hurufnya ini. Lillah niki pindah niki. Tiga. Tiga niki nek sampean buang lame meneh. Lahu. Lahu hanya karena dia mangane. Nek lillah krana Allah. Nek krana Allah kadang ije dicampur liyane. Ya lillah, ya ora patek lillah. Tetapi nek wis diwaca lahu, iki maknane hanya karena dia. Hae ora dhamir ghaib. Jenenge dhamir sya'an. Mulane wong ngaji niku wong iku kapan wis lillah fa'uribat makna dhamir sya'ani. Gitu nggih. Fa'uribat hatta nahat qulubuhum linahwi. Famin azimi sya'nihi lam takhwi. Fa'usribat makna dhamir sya'ani. Fa'uribat filhani bil alhani. Hatta nahat. Sehingga nyejo qulubuhum apa atine linahwi krono arek Allah tok. Lah saiki ana mung krono arek Allah tok. Famin azimi sya'nihi lam tahwi. Songko aku ge Allah ora iso kowe weruh menyang Allah hakikate. Mung sifate tok ge ngertine Allah. Fa'usribat makna dhamir syani. Fa'usribat mongko dicampur ati sing wis madhep menyang Allah makna dhamir syani ing maknane dhamir sya'an. Dhamir sya'an yang hanya Allah. Jadi lahu alamu harfu jarrin wal ha'u dhamir sya'ni. Ora dhamir ghaib. Lahu krono hanya dia sya'an. Saniki lahu on komong krono Allah tok. Nek ilang lame kare hu. Maknane hanya Allah. Wis liyane Allah gak ketok blas. Saiki hu diilangi jenenge zikir sir. Ning jero ning ati iki jenenge thariqat naqsyabandiyah. Coba iku Allah, liyane Allah mesti robah. Ana wong jenenge Fadhol. Sae napa awan? Aku takok. Coba dijawab Fadhol. Niku sae napa awan? Sae maknane Fadhol iku maknane utama. Gitu mah. Fadhol utom. Jajal ilangi fae, rak robah. Dolah sasar kowe tak kandhani ya. Dolah ilangi dote li. Harus berkuasa, mane wala yuwali. Robah. Jadi setiap nama pasti robah. Nek mau buang huruf siji-siji. Tetapi Allah buang mak hurufe siji-siji tambah kowe keparek menyang Allah. Nek ngerti maknane. Ana wong jenenge Zaid. Maknane mempunyai kelebihan. Tapi ilang Zaid, yadun man. Niki Allah. Niki sedaya. Tengriki wong iku iso ngerti Allah nek wis ngerti luwe dhisik maknane Allah. Maknane Allah hanya menuju yang satu tok. Saiki nek dimekarno
kuno yang hanya satu til, jadi la ilaha illallah papat, la siji ilaha loro, illa telu Allah papat. Jadi papat hitungan niki Allah. Kapan saiki la ilaha illallah ora ana pangeran kejaba Allah. Jadi kowe ngerti segala apapun maujudat kasirah. Iki nek wis la ilaha illallah. Tapi kullu maujudin laisa bi ilahin. Endi sing wujud iku dudu pangeran. Kejaba mung Allah tok. Poros derek, poro bapak ingkang kawula muliakan. Wangsul malih. Wiwitan wulan mulya Rejeb. Sebab Rejeb niki wiwitan wulan sing Rejeb niki wulan sing paling dimulyakna Allah Rejeb. Saniki ana meneh sing dimulyakna telu Sholat besar suro. Tu'e Kanjeng Nabi ditambah telu. Jadi papat tambah telu pitu. Tambahane ruah poso sawal. Nah, tambahan sing ruah poso sawal ini jadi tambahan pokok. Sebab Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahru ummati. Wulan Quran iku wulan Ramadan. Quran iku zikir. Sejarah umat Kanjeng Nabi wujud nalika ana Quran. Enteke umat Muhammad nek wis ora ana Quran zikir. Niki wulan Ramadan. Mila saya menika niki zaman pun berubah. Berubah segala. Sampean nyawang saniki gak gelem merubah repot. Masjid niki lasem upamane nang ijeh koyok masjid dhisik. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Saniki berubah, wong kiyaine ya berubah. Mbah Kiai Zaim wis gak koyok Kiai Mat Sakil. Jajal koyok Kiai Mat Sakil, gak payu kowe tak kandhane lho. Kula piyambak niki mung rubah-rubahake. Nggih to nggih. Dadi wong gak robah saiki piye wong jamane robah. Dawuh Nabi Ibrahim alal aqili ayyakuna arifan bi zaman. Wong iku nek ndek akal kudu ngerti jamane. Tapi senajan ngerti jamane ora merubah landasan. Ora merubah tatanan. Niki. Jadi Islam tetap arkanul Islam khomsatun tetap. Tapi tata cara salat manggone ning masjid. Masjide ya kudu dibangun sing apik ana masjid kok koyo masjid kuno. Pantes napa mboten pantes? Nun. Ora pantes. Mila cara mazhab Hanafi masjid iku wajib dibangun lebih indah dari bangunan yang ada di kota itu. Jadi nek kota lasem iku omah-omah apik, harus masjid ini lebih baik dari segala rumah-rumah yang ada di lasem ini. Oleh karena itu zaman Khulafaur Rasyidin nalika zaman Kanjeng Abu Bakar iku masjide tetep koyo masjide Kanjeng Nabi. Masjide Kanjeng Nabi sakane glugu. Atape napa? Godhong kurma niku napa sing ngene? Blara.
Niku zaman Kanjeng Nabi Abu Bakar. Ning zaman Sayyidina Umar dirubah. Masjidé digawe tembok. Tok Sayyidina Utsman digawe marmer lho, rubah. Niki Allah. Jadi merubah masjid sesuai dengan zaman iku suatu hal tindakan sing dilakukan dening zaman as-salafus saleh. Sekarang kita ikuti. Alhamdulillah Masjid Lasem dirubah koyo ngene sing ngrubah kebersamaan. Wis koyo ngene apike. Ijeh tuku tanah meneh. Teng pundi tanahe? Nun kidul. Lah iki kira-kira lunas ta ora lunas niki? Nun. Nun lunas. Jajal nek wis lunas kok mesti rezeki muda. Masjid niku gak gemen-gemen. Bareng bangsa Indonesia masjid iku apik-apik. Saiki jajal wong Indonesia kabeh ditingkatkan oleh Allah. Gak ada yang makan jagung. Tahun 90-an di desa-desa kajar sekitare jagung gaplek. Saiki gak enek mangan gaplek jagung. Mergo masjid wis apik. Ini Allah ngerti gak? Ketinggal. Niki Allah. Mila saya menikah, niki Khulafaur Rasyidin jadi panutan zaman Kanjeng Nabi. Rubah, dirubah zaman Umar. Sayyidina Umar dirubah dening Sayyidina Utsman. Tok Sayyidina Utsman dirubah besar-besaran waktu Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Nalika Sayyidina Umar bin Abdul Aziz bener-bener wong Islam ketok mulyane. Wong mangan rata-rata sakmut setengah. Iku zaman Umar bin Abdul Aziz. Sakmut setengah berarti sangang on. Jadi wong Islam iku nek wis mulya sedina suwengi kudu mangane sangang on. Jadi songo ping 10 sangang kilo. Sangang kilo ping 3 pinten 17 kilo. Saman tinggali teng kitab-kitab sakmut setengah 17 kilo. Kok entek? Sebab wong Islam iku mangane kudu enak. Wong Islam wong sing mulya walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Kemuliaan ning Allah utusane Allah wong mukmin sing ora ana mukmin keluar sehat wong mangan nang sedina wengi pinten sangang on niku kira-kira sehat napa lara kan sehat. Dajal, sengasane sehate mbok kala-kala kaji roh warung restoran. Dajal kaji Indonesia niki kaprahe kaji sing ora patek ngerti restoran. Mulane nek ana kaji sangu beras, sangu kompor lho dajal. Lu wong kaji wong sugih. Lu kok kono koyo pramuka berkhemah. Nggih napa mboten? Penting kali. Ke Mekah niku pitik niku didahar tiang pinten sing sedengan. Nun. Pitik. Mriki wonten pitik napa mboten? Nun. Ayam. Niku sing pantes dipangan wong pira? Kula takok. Nun. Tiang pinten? Kale, bener. Mergo pitik iku simpel e loro. Dan sampai pitik dipangan wong telu, ana sing keduban simpel napa mboten? Iku wong tenan iku. Islam ya alu ala yuk ala. Dadene kurang lah.
Kiai-kiai kok kurang? Kiai itu bagian wali. Wali ku mangane separone wong miskin. Mulane santri ku sewulan 10 kilo sebab wong miskin 6 on seprapat. Jadi separone 3 on seprowolon. Iku santri, 3 on ping 10 3 kilo. 3 kilo ping 3 sangang kilo. Tambahane 1 kilo. Jadi santri mergo calon-calon waline Allah. Jadi mangane muk 10 kilo. Niki kudu ngerti kabeh ngeten iki. Para wawarsire ingkang kawula mulyakaken. Kula pokoke matur sing ngeten-ngeten. Ya ben dirasakno, nggih to nggih. Kok ngono. Cocok ta ora cocok sak kersa. Kula kandha niki. Niki apa yang saya ketahui? Apa sing kita ngertosi apa sing diajaraken dening guru-guru kula, kiai-kiai kula. Lah niki sebab kula niki angen-angen. Indonesia niki negara sing dierami dibuat iram-iraman dening Allah. Kula nate ngaji dhateng panjenenganipun Syekh Abdullah bin Nuh. Guru kula tafsir. Nerangaken nyintir hadis. Dawuhe Kanjeng Nabi a'jabu imani ummati. Awakhir ummati. La yudriku nabi wa la yudrikuna ashabi. Setengah ribat wala yudrikuna man adraka ashabi wala man adraka ashabi. Sing paling ngiram no engko imane umatku sing akhir. Ora menangi aku, ora menangi sahabatku, ora menangi wong sing menangi sahabat. Tegese ora zaman sahabat, ora zaman tabi'in, ora zaman tabi'it tabi'in. Sebab menusa negara sing islami ku mayoritas, delok pasti mlebune Islam iku nek gak zaman sahabat, zaman tabi'in. Nek ora zaman tabi'in, zaman tabi'it tabi'in. Kaya Uzbekistan, Turkistan, Bluejistan, negara tan 12 negara sing biyen tau melok dikuasai Soviet iku mlebu Islam ijih zaman sahabate Kanjeng Nabi, sebagian zaman tabi'in. Tapi tanah Jawa Indonesia, nek Kanjeng Nabi diutus tahun 600, zaman sahabat 600 sampai 700, 700 sampai 800 tabiin, 800 sampai 900 tabiin tabiin, 600, 700, 800. Wiwitan tahun 900 ilang tabi'i tabi'i. Mongko Indonesia rame tanah Jawa Islam sakwise Masjid Bintoro Demak. Masjid Bintoro Demak sampean tingali tahun 1478. Wis 470-an. Mongko entek tabi'in tahun 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 600 tahun punjul 70 tahun. Lagi
gek ana ngadeg Masjid Demak. Iki sing bener-bener umat Islam rame la yudriku nabi wa la yudriku na ashabi. Sak niki ketingal. Ora ana negara sak ngalam donya niki salate sing mencapai 80% kejaba Indonesia. Golek sampeyan teng Mekah niku wong salat pirang-pirang. Nang sing salat iki ora wong kaji, wong umroh. Lho penduduk Mekah iku pira sing salat? Ora ono kowe. Tapi Indonesia bisa didata. Niki Allah. Mila saking menika sampai Indonesia niki akhir-akhir digawe dening Allah ketok Islame. Kaji 230,000. Goleki negara sing kajine tok 100 mawon gak enek. Mesir niku mung 70,000. Irak iku paling pol 30,000. Tapi Indonesia 230,000. Niki ketok ketinggal. Biyen bangsa Indonesia wong bonang sampai kajar mangan jagung, saiki beras kabeh. Mekasar pengetan sampai Irian mangan sagu, saiki kuluhum mangan beras. Iki mongko lagi abtadiul imla. Urung bismillahil aliyah. Mila saya menika niki kula matur ingkang kalau dibatasi setengah jam niki pun kelangkung nyuwun ngapunten. Nggih to nggih? Nggih. Indonesia niku keistimewaane sampean kula kandhani. Duwe keistimewaan loro. Kanjeng Nabi lahir niku sampean delok. Mulane kula niku berjanji ku kudu diwaca. Aja kok sing tuduran terus kowe tak kandhani. Mergo berjanji ku nggawa ilmu. Wong saniki arang-arang maca berjanji, ora ngerti. Kanjeng Nabi lahir niku ping pinten? Ngertos napa dereng sampean? Sampean lahir ping pinten? Ping pinten? Hah? Setunggal apa ping kalih? Nun? Setunggal. Ning Kanjeng Nabi ping pindho rungokno. Lahire Kanjeng Nabi hakiki karo lahire Kanjeng Nabi wad'i. Hakiki ku hakikat, wad'i ku lahir biasa, kaya sampean. Lah nek lahir wat iku sing lahirno bapak napa mbok? Nun. Sampeyan sune yo sing lahirake bapake napa ibune? Nun. Ibune. Dadi Kanjeng Nabi ana lahir wat'i, dilahirno ibune tanggal 12 Rabiul Awal. Iki jenenge lahir wat'i. Ning Kanjeng Nabi ana jenenge lahir hakiki. Hakikatihil Muhammadiyah. Teng berjanji, walamma aradallahu ta'ala ibraza hakikatihil Muhammadiyah wa izharahu jisman wa ruhan bisuratihi wa ma'na. Naqalahu ila maqarrihi min sadafati aminat az-zuhriyah wa khassaha al-qaribul mujibu bi an takuna umman li mustafa. Walamma arada Allah, nalika Allah ngersakno ibraza haqiqatil Muhammadiyah, ing lahirno haqiqate Muhammad. Jadi ono lahir sing jenenge lahir hakikat Muhammad.
Wa idza raulan lahiraken Kanjeng Nabi Muhammad jisman apane jisime wa ruhan lan ruhi bisuratihi kelawan gambare Muhammad bis wa maknahu lan sipate Muhammad lahir hakiki niku sing dikarno lahire nure Kanjeng Nabi. Jadi asal nure Kanjeng Nabi ku sangka Abdullah. Kumpul Abdullah kalian Siti Aminah medal nure Kanjeng Nabi. Iki jenenge izharu an-nuril Muhammadi. Lahire nure Kanjeng Nabi Muhammad. Kroso jadi wong sak ngalam donya gak ana krasa ora ana nure. Ning Kanjeng Nabi Abdullah ditokno nure sangka geger ngaleh dateng kandungane Aminah krasa pas wulan Rejab. Lane Rejab ruwah poso Sawal, Solo besar Suro Sapar mulut lahir sanga. Delalah kersane Allah pas bulan Agustus ini Indonesia. Jadi Allah maringi nikmat bangsa Indonesia nikmat sing gedhe kemerdekaan pas bulan Agustus pas lahire nure Kanjeng Nabi. Iku bulan Agustus saman hitung mungkin sangane rak plek Agustus. Bar Agustus. Non? Napa? September, bener nggih? Oktober, November, Desember, Januari, Februari, Maret, April, song. Kanjeng Nabi lahir bulan April. Mulane diarani Robi. Robi ku bulan April. Gene April diarani Robi. Mergo api-api ewulan iku wulan April. Wong dadi ukuran iku mulya ora mulya wulan April. Ana wong kok wulan April pekir, bawaan kowe pekir tak andane. Iki. Dadi wulan April iku jarane Rabi. Pas lahire Kanjeng Nabi membawa kebahagiaan dunia. Robi, iku April. Mane nyusun anggaran belanja negara kok sampai April urung jadi, molor iku jenenge. April. Kok pas April lahire Kanjeng Nabi. Pindah koyo ngene Indonesia. Jadi lahire nure Kanjeng Nabi bulan apa? Bulan apa? Agustus. Lahire Quran ya Agustus. Mergo Quran diturunno tanggal 17 Ramadan. Bertepatan tanggal 8 Agustus. Jadi Indonesia merdeka 17 Agustus 8 Ramadan temurune Quran 8 Agustus 17 Ramadan. Mulane Indonesia ini sak niki ketok makan beras semuanya kaji akeh sampai akeh duit kaji harus waiting list paling sedikit 7 tahun ono sing sampai ngenteni 17 tahun kulo sing umur pun 84 niki nembe niki kulo ngerti Mekah itu sing kaji kok wong lasem kabeh. Liane wong asem gak patek. Artine hanya bangsa napa Indonesia sing akeh. Sampai akhirnya pemerintah matesi sedino pemerintah Saudi mau ngei visa tiap agen kasih mau dikei 6 uang. Saking kakean wong Indonesia sing kok kasih sing umroh.
niki niki lagi abtajul imla. Kula yakin ainul yakin hakul yakin nek wis Indonesia niki rame islami dengan melalui sebagai empat pilar ojo diowahi. Siji Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ojo loro Bhinneka Tunggal Tunggal Eka. Telu ojo ngowahi Pancasila. Papat ojo ngentekno Undang-Undang Dasar 45. Asal papat iki ijeh persatuan bangsa iki kita ukhuwah wataniyah. Saiki ngerti sebagai manusia ukhuwah basyariah, ngerti sesama Islam ukhuwah Islamiyah. Kula yakin Indonesia tidak sampai 5 tahun lagi pasti ora usah nganggu insyaallah. Wong wis janji. Indonesia jadi baldatun thayyibatun warbun mahfur. Semanten atur kula nyuwun agunge pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum. Doa. Nggih monggo maca Fatihah. Mugi-mugi mangke Ramadan saged siam sedaya. Ba'da Ramadan Syawal iso sugih kabeh. Mergo aja sampe wulan Syawal kok pitrah wae ora mlaku. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'ama wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tamla khazain Allah nura wa takunu lana wa lil mu'minina farajan wa farahan wa surura wa ala ali wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Allahumma ij'al ya Allah ya Allah ya Allah syahri hadha syahr syahr Sya'ban syahrul barakah lana syahrul barakah alaina syahrul taqarrub ilaika ya Allah lana wa syahrna min ahli syahr Ramadan syahrul Qur'an wa syahrul itqi minan niran wa syahr ya Allah al bara'ata minan nar wa dukhula fil jannati ma'al abrar wa tmal ya Allah wa sa'ata fil arzaq wa sa'ata wa sa'ata ya ilahana fi ya Allah hayatina at-tayyibah wa anta ya ilahana tukhina hayatan tayyibah wa anta rabbuna rabbun ghafur. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tuhzina yawmal qiyamah innaka la tukhful mi'ad. Allahumma ya Allah adrikna syahr Ramadan wa adrikna ya ilahana syahrul barakah hatta nakuna min ahlil jinan fi ya Allah ahli taqwa wa ahli maghfirah wa ahli taqarrub bika ya Allah wa fika wa laka ya Allah hatta nakuna min ahlil itminan ya rahimu ya rahman. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habibi.